Bismillahirrahmanirrahim. Niatnya som dagang, mudah-mudahan lancar, nggak ada alangan, cepet entek. Bu, angkat. Lara kerungu, angkat makar ya. Mudah-mudahan sama. Min. Tujuan kembali ke tujuan lagi. Min. Selalu berdoa. Oh, selalu. Hati-hati. Yuk. Cewek sih kamu melek hindari. Dadah tuku mau sekon dihindari. Ora ayo diri. Iya. Assalamualaikum. Apa motor iki? Gampang macet turip ya apaan ya? Geranu kok urip neh dulu ya. Coba. Nah, enak meneh apaan iki? Mang Es. Apa? Es, Mang. Entek. Lah mau entek kok tatit piye ta? Sisi tok cuma dari campurane. Ya aku pikirnya sama campurane. Entek. Piye ta? Mana entek kok tatit. Malah Oh. Dari susu. susu enak enggak kuwi gak sak kutil kok. Yo enak lah, barang ra enak ra mung didol. Barangku mesti enak. Campuran entek kosong. Oh. Ngono tatit wis kosong iki wis. Tuku ngotot. Lho mbok sitok enek gelem kan mending 2.000 perak. 2.000 perak kuwi iki 1000. Ya Allah. Nek barang 1000, 2000. 1000, Mang. Sak kutil kok ngene iki gek ora enek warna-warnine ne. Jenenge es susu, kok tak golek warna. Ora. Utang. Astagfirullah. Utang meneh. Jadi ora. Sak kutil gini lho. Kok. Nah, apa to motor ki ora tau-taune yo rusak to iki. Biasane lancar-lancar wae lho. Apane nek iki tak buka ya aku ora tek muden anu. Sekilo urip, sekilo mati. Anyeng motor. Apa, Man? Bodol. Bodol? Heeh. Ning apa bodol iki? Lah motor anyeng iki lho. Sekilo urip kok mati. Engko nek tak demne dulu urip meneh sekilo, mati meneh. Oh, Iki muntek-mantek aku ket mau iki. Jutek ra biasa iki. Ora tau-taune lho motor iki rusak. Gara-gara ngedulung kenyi saya mau ya. wong ini, Heeh. ini kepiye? Lah wong es wis entek, Entek. ngotot tuku. Heeh. Dhisik garis susutan ya putih to. Njaluk campuran lah ya wis entek kok. Njaluk campuran. Lah rego 2000, wis ditawar 1000 meneh. Dikekne 1000 Utang. Astagfirullahaladzim. Lah ngerti wis entek kok sama yo belok. Iya sih tak pikir kayak anak cilik mbok nangis kekek lebih anu ya tangga melok. Kan begitu ya kok ibu gentar resik ngono lha terus mah apane ngene iki motor iki. Kata taune ngene iki. Ora ning apa-apane blas kok. Ngono kuwi nek nyawane mah. Nyawane ora. Ati engko urip ngono kuwi lho makane apane ngono lho. Oh, mati urip. Heeh. Sepul kuwi iki biasane. Full ya. Gulungan kae apa? Iya. Larang kuwi. Ya larang dituku wong jenenge ora iso gawe dhewe ya pangkat. Asli kuwi ya. Aku mbek ya tau ngalami ngono kuwi. Pirang kilo mati engko urip meneh. Mati meneh. Berarti harus ganti. Kuwi nek Si akeh ra iki dagangan sampean iki. ora sih ya entek sih, tapi kan ya mau
balik nang omah yo sorotan mundak mandek suwe. Aku nek wis urip ya balik wae bablas wae. Ganti. Harus ganti ya. Ganti lah gawe dhewe ya ora iso kok. Iyalah. Ganti lah engko kau malah. Lah ngopo ki mati rusak iki. Lah ora tahu-tahune lho aku ya ora ngerti kok. Macet, macet. Tuh, baru ngedoli wong wenyi kae mau lho paling. Terus rewale berkelanjutan. Keneng sawape wong kenyi. Empuk walat aku ya. Dua engkel aku iki mau iki. Lah kok anu pesen apa mbokan bawa ego. Lah ya kuwi pesene ya ora lumrah juga lho. Pesen kok ora lumrah iki kepiye apa angel dilakoni? Lah ya wong dagang kan milih-milih lek ngedoli lho. Wong sing melek aja didoli, Pak. Bukan ngono. Wong sing melek engko disingkiri ya, dek ngono kuwi. Sing melek kok nyingkiri. Heeh, mosok ngedoli wong tok. Yo ada. Lah kok dirampet kadang-kadang angel lho. Lah wong merem kok ngedoli merem ya ora ketok. Sing oleh didoli wong sing merem wae. Heeh, Sing melek ora oleh didoli. kok nyingkiri sing melek. Oh kok nyingkiri. Heeh, disingkiri Oh ngono. maksude ki anu wong sing ayu-ayu ngono kuwi kok nyingkiri. Tapi nek wong dodol ora iso milih-milih lho. Wong tuwa, enom, ayu, elek. Sese saya panas kan. Heeh. Meletek ndasku iki kok. Biasanya udah langsung ini kok. Motor bene motor bodho. Udah diopke yo. Ora motor. Kok iso lho ora diopke. Lah iki nggon penak. Ya ngene iki yo. Surga donya. Jam-jam iki pakai betah. Maksudnya kayak mau ki wong sing melek berarti anu wong sing ayu-ayu. Tapi yo ora iso lho. Wong sing ayu kuwi sing buta akeh lho. Heeh, wong sing ayu kuwi duwite akeh malah kon nyingkiri kon ora ngedoli yo. Juga wong jenengan kok milih-milih wong sing ayu kon nyingkir. Yo ora iso lah yo kabeh doli. Ana olon apa kabeh doli. Ora pilih-pilih dadi wong ki. Kayak motor sampean kayak motor anu yo, Joko Loro yo. Loro apa meneh Gus? Enggak ngerti to Joko Loro iki apa. Joko sing sakit. Ora ngono maksud iki. Maksud Joko Loro iki dia itu yang menemani kita dalam suka dan duka. Iya emang. Dia itu sangat berjasa sekali buat kita. Lah ngono to kayak ini motor kayak berjasa sampean to Yan? Kuwi yo alhamdulillah buk yo motor kuwi, tapi yo grimbuwe liyane yo duit pokok endi. Heeh. Kan nek ladang barang terus sekolah ya alhamdulillah anakku asal TR lulus. Oh, Mangan yo wareg termasuk ora nek sambat ngelih. ada sing ngelih ya. Sandangan yo ora bedah. Kuwi emang cuma aku pas kae ngomong bojo loro no tapuk lho ramu. Maksudnya piye bojo loro piye? Ngomong kan pas setoran to pas kae. Heeh. Wah, waya setoran bojo loro iki. Mumet yo urung anek duit takon ngono. Tapuk langsung. Gara-gara ngomong maksudnya ki motor kredit. Sampean setoran bojo loro ki motor kuwi. Yo iya. Keneng tapuk. Heeh. Wah, ayo masalah berarti. Lah yo kuwi. Salah paham jenenge. Ngomong-ngomong sampean so bengkel juga toh? Yo iso sih ora kok setitik-titik ngerti lah titik-titik ndelok-ndelok bocah-bocah do dandan kae. Yo titik-titik yo iso juga aku dandani ati. Beneran kuwi. Beneran piye maksudnya? Atiku rada enggak bener. Jadi ndelok wong ayu kok sar tolong benakne ya. Ya kuwi jero tuh anu cuk loro iku ora perlu dibenakne normal nek normal jenenge nek ngerti wong ayu ser-seran iki. Masku kan enggak sar lebih apa ngono lho, kok kan iso dandan kok. Yo nek ngono kuwi rasa didandani malah nek mati ki nek ngerti wong ayu ora ser-seran ki malah anu kuwi Malah rusak ya. rusak jenenge. Oh, ngono ya. Karo iku kira-kira ngerti ya dongkrake sik urip ora? Wis. Awakku Gus. Oh, ana teko kono-kono barang yo ora kebahas. Ngomong-ngomong pas aku hajatan kae pas ngontrak es puding sampean kae wong-wong merasa puas, merasa senang, enak es puding iki. Gus siji jarene sing anu kurang pas ki. Apa kuwi? Kurang akeh. Yo, alamu kudune yo kontrak sing akeh, lepas wis semono tak gawene semono. Nambahi kepiye wong aku yo mikirin bayar taruh,
bayar artis, barang bayar wong masak, wong mbah piring. Wah, dibagi-bagi ben acar kabeh. Jenenge wong hajatan ya mesti tak akeh aku yang ngerti. Pas aku ngontrak es puding sampean kae, aku bayarnya kurang piro ya? Sik kali nonton nek kurang sampean iki. Ya kelingan jenenge utang ki ya kok harus dibayar, ora kok diinget-inget tok. Kurang piro biyen? Alah, kurang pertelune kae teko hargane kae. Oh, sepertelune ya wes, ya wes. Wes engko tak hitunge ya. Ya. Mudah-mudahan aku jalan rezeki engko tak kei ya. Alhamdulillah kena takku tombok dandan. Ya, oke, siap. Wis ngono ya. Yuk, Terus coba matare kita. Ya, kalau bismillah dhisik. biasanya adem ini ya iso mau ya iso jal ya. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung balik lo ya. Ya, mengat nang ndi? Boleh wong melek ngono. Oh, ya sekarang. Ya, balik. Assalamualaikum. Salam. Kasih. Yo.